Miose Sinuci Kenyo Dewi Maria Panglimbang limang menit Kapede Soko Injil Matius Bab Siji Ayat Siji rekan 16 Katrusake Ayat 12, Tekan Ayat Telulikur Poro Sutresno PLM Kinasih sawijining tokoh kang luhur ngedabe-dapi lumrah banget narik kawigaten. Ug banjur kepingin keklarah lan telusur rentuhatane memburi kanthi pangajab Antuk cante lan pituduh pikukuh kanggo tanaya prayo gane mbangun sikap lan tumindak saja Koyongngen iki gegambaran pamikiran kawicaksanaan Pasaman Suci Rikala Netepake pesta Wiysan Sinucci kenya Dewi Maria Dino iki. Sawise manungsa kawitan kacemplung jroning dusso, Gusti ala prajanji bakal paring sawijining panebus. kanggo mujudake prajanji mau Gusti Allah ngersakake patembayataning manungso. Cetane panjenengane mbutuhake sawijining wanita kanggo ngandhut lan nglairake putra dalem. Ngenani bab iki, Santo Paulus merate ake. Nanging, bareng wis tekan titining mangsa, ing kono Gusti ngutus putra dalem miyos saka ing wanita. wani mau ora ono liya yo Maria tedhak turune bapak Abraham. Pasaman suci yakin menawa kenyow dewi Maria pancen wis katemtokake wiwit sakawit dening Allah kanggo ngandhut lan nglairake putra dalem sang panebusing jagad. Kanggo rancangan iku, kenyow Maria sinuci wiwit wiwisi lan kakandhut tanpa dosa asal. wiyosan ibu kenyade Maria kapek ngeti ing tanggal 10 September monsin Monsinyur Nico CICM ing buku orang Kudus Panjang tahun meratelakake menawa katepan tanggal wiyosan ora kudu dadi cekelan kang gumatok mengeti Dino Wiyosan Sing singnegaiyo iku kani ana katepan Dino pengetan pasaman Suci kepingin pratlakake iman kapitayane untuk mrap kenya Dewi Maria kang bus pinilh kaemptokake Allah kanggo lantarantede sang panebus dosa manungsuk Kanthi tanggal pengetan kanggu matok warga pasamaan Suci bisa kanthi mantep muji syukur ing a pangeran sinamambi ngiing-giling kaluhuruun sang kenya kanggo tinulodo. Para Sutressno PLM Kinasih. Sawaturrapi ulang, bisok kapetik kanggupi kuat ayan kapitayan gitu. Sepisan, nadian amung manungso, ibu kenyode Maria dudu wong sembarangan. Mulo, ora ana inane, nanging malah banget ing prayugo, awai e dewi caus pangajilan memundi panjenengani. Kapindu, ibuknya Dewi Maria mujutake tulodo manungsa kang tuhu ing dawuh kanthi sekuat daya berjuang njogo kasucian diri saehingga panjenengane ora kaoncatan wahyu panguripan Sri Yesus Kristus. Katelu, kanthi ngurmati ibu dalem awake dhewe uga ngurmati Sri Yesus putrane. Mongso gelem ngurmati putrane ora gelem ngurmati ibune. ngremehake ibu maria ateges ngremehake sri Yesus putrane was winaco suci para papa pangsa lanati pap kenjosin Maria annam inilekati ibu Yesus yang kusipi morakake ayo hatur bakti sarta puji dumateng ibu si suci kanti manna i Amre Puci tansaham berkai saiki Ayo padaha munjuk kuncikhama dalam yang Ramoasa so yang putra Twin yang roh suci amin mugli Nurno yang Romo yang putrawin yang Ro Suci kados sing sak menika sarto ing sak lami -laminipun. amin Konjo ngasmo dalam yang romo, so yang putro, tuin yang rosuci. Amin.